Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati amalina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'ala dini kullihi wa law kafa shahida. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wabarakatuh. Bapak Ibu yang akan dipermuliakan Allah Subhanahu wa taala, semoga tansah kula tiraken nambali malih. Puji syukur dhateng Allah ingkang sampun paring kenikmatan. Selawat wassalam kita tansah katuraken dumateng junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu yang akan dipermuliakan Allah Subhanahu wa taala. Wonten pepanggihan menika kula badhe ngaturaken nggih menika babagan rukun Islam. Ngendika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bunyal Islam ala khamsin, asyhadati an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah wa iqamis shalah wa itai zakah wa tasumu fi syahri Ramadan wa dkhidul ilal bait Makkah al mukarramah. Pilih Islam menika rukunipun wonten gangsal ingkang sepisan nggih menika maos kalimat syahadatain nggih menika asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Menggah ingkang kokali nggih menika wa iqamis shalah nggih menika jejekaken nindakaken ibadah salat. Ingkang dipun maksud nggih menika salat gangsal wedal. Nggih menika isya, subuh, duhur, asar saha nggih menika salat maghrib. Ingkang angka 3 nggih menika wa ita zakat, bayar zakat. Ingkang kesekawan nggih menika nindakaken ibadah siam wonten ing bulan Ramadan. Ingkang angka gangsal nggih menika nindakaken ibadah haji dhateng nggih menika Makkah al-Mukarramah. Menika kagem tiyang ingkang mampu. Bapak Ibu ingkang dipunmuliakaken Allah Subhanahu wa taala. Saking gangsal perkawis menika ingkang mlebet wonten rukun Islam menika. Panjenengan kula kedah saged nindakaken sedaya gangsal perkawis menika. Menawi panjenengan sedaya kula menika pengin dados muslim ingkang kafah. Nggih menika muslim ingkang sampurna. Ampun ngantos dados tiyang muslim menika namung nggih menika milai pundi ingkang gampang dipun tindakaken ananging boten kersa nindakaken perkawis ingkang nggih menika rati aurat. Contohipun ingkang rati aurat menapa yang ingkang dereng pikantuk hidayah saking Allah menika nindakaken ibadah salat menika tesih abot sanget. Yang ingkang dereng pikantuk hidayah saking Allah nggih menika nindakaken ibadah siam wonten bulan Ramadan menika ugi rasanipun tasih abot sanget. Mila Bapak Ibu ingkang dipunmuliakaken Allah, monggo panjenengan kula menika kedah saged nindakaken gangsal perkawis menika. Saged dipun ibaratakan nggih menika tiyang ingkang sampun nindakaken syahadat, tiyang ingkang sampun nindakaken rukun Islam ingkang gangsal menika kados dene tiyang ingkang ngagem busana. Kados dene tiyang ingkang ngagem busana ingkang sae. Sampun ngagem peci, sampun ngagem hem, lajeng ngagem celana ingkang sae, lajeng nggih ngagem dasi saha nggih menika ngagem sepatu. Tiyang ingkang sampun napa menika ngagem busana menika ketingal sae. Sebab napa jangkep? Anake saged dipun bayangaken. Misalipun tiyang menika ngagem busana angin dipun pilihi ingkang dipun gampil kemawon. Contohnipun saged kula ibaratakan supados gampil dipun tampi. Syahadat menika saged dipun ibaratakan pecinipun. Lajeng salat menika dipun ibaratakan rasukan utawi kelambinipun. Zakat menika dasinipun, lajeng siam utawi poso menika celananipun, lajeng haji menika sepatunipun. Saged dipun bayangaken menawi tiyang menika nindakaken rukun Islam ananging tiang mereka namung milik ingkang kampil. Contohnya pun ingkang dipun tindakaken namung syahadat, lajeng inggih menika zakat, lajeng haji. Wong tiang ipun menika mampu ananging salat kalih poso menika mboten kersa nindakaken. Nah, saged dipun umpamiaken tiang menika namung nganggo peci, dasinan, nganggo sepatu ananging mboten kelambinan saha mboten ngagem celana. Endah kados pripun tiyang ingkang kados mekaten. Mila
Bapak Ibu yang kami dipermuliakan Allah Subhanahu Taala. Sebatas panjang sekolah mereka termasuk tiang engkang Muslim, engkang sejati, utawi Muslim engkang kafah, pramilo, semoga gangsal perkawis mereka ketah dipun tindakan kanthi semampunipun panjangan sekolah. Mugi-mugi setelah engkang dipun tindakan tansah dipun tampi kalian Allah dados amal kesaenan. Matur suwun mekaten tausiah singkat ingkang saged kula aturaken mugi-mugi saged manfaat. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.